Boten ya. Pira? Boten. Ora iki sing ngomong sapa, awak semono kok. Ora luwih saka 70 kuwi njur pira nek ora 70? Sedak 8. Ah, kurang 2 kilo. Heeh. Kurang 2 kilo wis 70. Wis bobote wis ora umum. Anake lagi siji awake wis jeblok semono. Ya dasare pawakane lemu kok. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek kuwi ya mergo kowe iki nek nyinden ming mangan wae. Ora ono enteke, kuwaci kok entek 4 wadah. Iya, nandur apa mangan? Ben ra ngantuk lho, Pak, ngantuk. Ah ben ra ngantuk ki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya ming mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyaga ki wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wiyaga. Wiye ngarani yoga ki tapa. Penabuh ki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngopo-ngopo. Ngombe ya kena ning sithik, seruput, terus udut. Udute delikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Iya. Yoga ki sipate kudu anteng. Lah engko nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan. Iya. Nyewuhke ya. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Nembang apa? Kok serak to kowe? Napa? Nggih. Wah, wis. Nggih, Pak. Yo nembang sing apik. Iya. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk asmara? Hah? Gubuk. Ya, wis. Oh, nggih, gubuk asmara, Pak. Ya, gubuk asmara. Lah iya. Monggo gubuk asmara. Ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning gubuk asmara kok terima. Monggo tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Gubuk asmara kuwi lho. Cakepane kok tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, nggih, Hencen. Iya. Ning kenapa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Oke to. Oke ya rumangsane. Nggih ngagem bawa mboten. Nganggo kok apanae mun dadak takon ngagem bawa mboten to? Ku nek wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki nek ngarep nggo gulung-gulunge sak karepmu. Iya, iya. Nyingkar nyingkur. Aku anggere pamundutan ra nganggo dhuwit ngene iki malah tentrem no. Iya. Lah napa? Nek nganggo dhuwit ki sindene engko anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik ngene. Mboten enten ta niki? Blas. Do kendel berarti nggih. Oh iya, iki ming entuk rokok 3. Iya. Wis engko tak keke sopirku. Heeh. Lelampahan kang uri tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mulane nek supaya aja gerok iki tekan nggone terus sare ngaso. Ya. Lah nggih, wau kula nggih langsung bubuk. Nah iya, lha ya ora tapane ning nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten sakeke aula sing jembar mawon gelari kloso. Iya. Lah kenging napa? Ora kancaku nang hotel iki do ngisini-sini. Iya. Kok sini-sini? Wis ora sah wae ndak malah wirang. Iya. Endi sing metilke kran, endi sing
Napa nggih to? Wah, wis. Ah wong kran iki kudune nek metu banyune iki nengen kok ngiwa. Kuwi dipeksa. Cuak. Nah. Tobat ora? Iya. Sing gender iki po mungkin sing meneh. Napa sing gender? Modal saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari mejet. Crit ngono kuwi banyune munggah. Cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas nggon kono kuwi. Dadi rasa dadak bingung ming kari mejet tek wis resik dhewe. Ah kok melayu. Oh. Lah ya kaget. Dipejet ngisor macrot ngono. Weh apa iki? Waduh ayo tekan dinti. Iya. Do ngisen-isen ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ah iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nek jenengan napa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Masak to? Padake ora. Iya. Ya aku wong dongan dadi rasa dadak werna-werna. Iya. Mpun. Iya. Ngapa? Mpun. Ya. Neno. Iki apa to? Kodang goreng kok bekas ngono to? Bekas. Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus melayu gitu. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Ya. Neno. Gubuk asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup Dengkulmu mlocot kowe. Ora kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ah iya. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa, mula wae iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Ha kuwi tok demek kuwi. Lah apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing ngarep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhepno aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetaken iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Ya, mangga. Yen lima aku Ki mau kendangane cara Tulungagungan. Dadi kowe ya nek joget ya dipaske. Ndang tunde tunak ndandelang ku nak ndon tundon tuntok tak tok tak. Oh iya. Ora ming megal-megol ora pas lho kendang. Niki mau pas mboten? Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya rada pas.
Oh, ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Ya, monggo. Enten panyuwunan lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani dhuwit kowe kok. Ya kula ampun lho. Ya ora apa-apa engko pasrahke ayu apa iki ya ana nawala iki lho. Teko meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wae ngaren. Oh iya. Ya. Titik lho. Kok sadis lah mun nyawang. Ora apa-apa. Nah iya kok ya. Nenone. Mangga. Catatan sajening kuwi mau sing nampa ki mau sapa? Kula. Ayo wis engko ditembangke lali janjine. Iya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak teleh mriku. Ayo wis berarti engko kuwi jatahi kancane. Iya, ngene kene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ayo wis. Ya. Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikeke Mbak. Ayo jemeneng. Iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku. Oh, nggih lali. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi yo matur nuwun diparingi yo matur nuwun terus aku. Terus
Nek neng panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah apa tak puterke kasete live streaming. Aku matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe kudune krasa. Biyen sadurunge kowe tak jak kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe? Arep wis lulus S2 psikologi ning kilang-kilang arep ngopo iki? Nggih nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo bangane nganggur tak jak wayangan nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Nah, kuwi termasuk sesuatu sing tok capai iki kudu tok syukuri. Nggih, nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno, nek ora Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi nek matur nuwun nggih Pak Seno. Ayo wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki no ya sing padha do ditakokke ya pancen ya kudu melu ya Mak iya. Suwan kula mriki wonten Blitar, sowan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Calon kaping 3 sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping 4 mau ana sing nimbali supikan putrane ning dinane urung ditemtok. Oh, dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, matur suwun karo para warga pepunden pini sepuh sing lenggah ning kene sing wis nampa awake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun tebeh-tebeh wonten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah, budayawan nggih kathah ning nimbali saking Jogja nggih Pak Seno. Dados nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih ki sehat sak rombongan pumpung tindak Ploso Kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesean Ayam Goreng Sri Kandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar. Pepunden ya penyanipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak iya pokoke anggere rata wae ya kowe arep ngaturke apa nggih napa pamundutan sesuai pamundutan sesuai pamundutan sesuai mikmu cilik Pak sesuai cek A sesuai pamundutan oh biasanya nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok lah iki anu aku mendengar gema suaraku balik lah balik lho Pak desa cah desit ya mung krungu gema suarae kok gumun ya gumun oh mahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung kidul gunung nek bengok ming terus kewane do teka kaya Tarsan bae. Ayo Mbak Elisa ngaturke iki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Sesideman ya kena. Ya. Piye mau Mbak diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kata tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari Pak. Udah wangun lho anak dalang. Nek anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning ngono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Badune. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ora apa-apa. Sembuh kae tiru sapa. Sing marahi mbiyen pas kae bojoku ngetengke anakku kuwi aku mancinge ora edan-edanan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung pati yo gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang mancing sobo segara sebo kali. Iya. Malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane. Ya durung sesa ana wayahe. Iya, ya muga-muga. Terus ke bapake muga-muga. Amin. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi tenan. Kaya arep tak kukup wae rasane sa. Nggih. Ya gawa Bali. Nggih. Di gawa Bali. Yen aku ngukup kowe seneng lho asline. Ning terus kok suwe nang omahku saya ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan jenenge ngukup wong ya kudu makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik.
Ya, so nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak, perkara urung mukti iki mangane sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Wiwitane anderek sang pake nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya kepiye, Pak? Aku nganti susah kok. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedeng aling-aling tur marai isin. Iya. Mau teko dek ning gone tarup ngono ya, bareng aku le mlaku ngono ya. Slangle, Pak. Iya, mongko urung disuguh apa-apa wae. aku mau jojor apa anane blak kotang. Blak apa? Blak kotang. Apa? Terus terang. Terus terang. Nek cara Jawa blak kotang terus terang. Blak kotang terus terang. Aku yo mau kowe dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene pasar. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial zaman Oh iki. Iki, Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak? Jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah, Truk bintul. Enak mau aku jajan. iya. Aku kaget ya mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh, aku. Ta jenenge. Monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Aku emangnya kenapa nek? Dek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gemujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki jaman biyen, jaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Enak tapi aku montet loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, yo. Neno sowan menyang kutha gedhe ki arep S2 psikologi kan etungan marai bangka iki mah. Nah, etungan yo pinter kok. Setunggal Nek Jawa. Ayo iki. Tekan 30 wae wis wis. Setunggal keli ya. Ko. Terus sekawan kangsal nem petu. Heeh. 8 sedoso. Sedoso setunggal. Sedoso setunggal dengkulmu melocot ku. 11 Selepas. Rowelas. Kalih welas. Terus 13. 13. Kawan. Papat welas. Kawane welas. Terus limone welas. Terus enem belas. Pitung belas. Ben mengke wae rasa. 8 belas, 9 belas, kalih poso belas. Kalih dosa ya kalih dosa tok. Kalih poso siji setunggal ya. Kalih poso setunggal, kalih poso kalih poso 3. Kalih dosa 4 sekawan, kalih dosa 5. Bener. Wis terus tekan 30. Kalih dosa 6.
kalih dosa 7 kalih dosa 8 likur likure dorong likure ning endi ya ah wis sadar lagi sadar kalih dosa terus selikur kalih likur dosa selikur dosa selikur kalih likur selikur kalih likur 3 likur 3 likur 4 likur 5 likur selawe likur selawe tok 6 lawe tok 6 lawe tok 7 lawe tok 8 lawe tok 9 lawe tok 3 dosa tok kok ngono kok S2 S2 kok bosok yang iya hitungan karang nek model kono angel ya mak mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono iya ya ora acek soalé Pak basa Jawa ya angele ngono kuwi mula aja ngremehke basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia paling sugih dhewe paling sugih piro duwite duwite piro paling sugih tegese kosakatanya paling banyak ora perkara paling banyak ora perkara sugihe ya nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok nek Jawa ana krungkep gegeblak ndelosor kelumah ya guys ngono krungkep iki apa krungkep iki tiba ngene iki krungkep oh krungkep ngono gegeblak iki ngene iki ndelosor iki ngene iki ndelosor kelumah iki ngene lho werna-werna madang kowe pirang-pirang iya madang akeh madang akeh oke dahar oh iya dahar eti dahar mangan nedo apa nedo mangan gaglak apa gaglak muntal cakak gayuh lintang kuwi nek kanggone piyai sepuh nek kowe ketemu karo wong tuwa langsung tok anu nek ketemu cah cilik kowe muni ayo Dek gek dahar oh nggih Dek dahar nek karo wong sing sepuh monggo Pak ngaturi gaglak paseno gaglak pun gaglak dereng paseno wau sampun gaglak dereng kula wau sampun dahar wis paseno gaglak dereng wis gaglak wis oh sampun gaglak malah keneng dhewe aku iya teruske salah sorry ya Pak Paleni bendera terus kayung-yung selendang kuning kang sangking swara kurang pramana ning wasis angung marang bendara nenone Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman ya becik monggo luweh becik patenono
liwat kincang liwat kincang ing alismu wasahang landang mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kadongan ripo jiwa ragaku tak dandute ya mak iya mangga ya urip ana kutha gedhe kowe tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem mas kita Sasi Deman. Sasi Deman. Sasi Deman. Ijin. Napa melih dawuhipun?
Aku rumangsaku kok malah judeg to suwe-suwe sak. Jodek. Oh ki nek omong ki ra iso halus, ra iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa ya. Ya. Ora apa-apa mengko meneh. Ya ning iki kancane ya ben anu gentenan. Ya mergo oh iki mau ora ana tulisane kok Sa. Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Nggih Pak Seno mboten. Ora. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Seno. Pak Seno itu emang baik hati, udah ganteng, duh. Suka mengayomi, gemar menabung, lengkap sudah. Mana minta alem wis ora ana undakane, Sa. Iya, suka mengayomi. Nek dikeki dit ngono kuwi. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayele ra jamak-jamak. Tulung ngitung terus. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kae nyolongan e wong. Wah. Kaya balon terus enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ora. Men tak uyuki sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap aja kuwatir, aja kuwatir. Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun. Landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok, Pak? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Non. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo si Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe.
Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara, tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ra tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ora masalah. Ora masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Le nangkis telat le. Apa? Heeh. Gong, kok bathuke metu gedhiye? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndoro-ndoro piye ya lek mbelane? Gus? Gus. Ndarantane no? Gus? Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan, nak ombeni oke tokke tungguri tenan. Yen luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entuk aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora.
ndak sirahmu ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak silnake. Oke, ra masalah. Meleh lho. Iki bahaya iki. Totone nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Gange. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning balinah to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngarep kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonmu ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja. Kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo? Ngopo? Iki mung Yang sing ngedok iki lho. 7224. Cing tak takoni. Cing. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya sih. 6 Deh, aku 9. apa? 6 Kayak tuku kopi to. 9. Aku tau libok kono aku parani koncoku tak Taiwan kuwi to. Aku disogok rokok 3 putri. Kena grup. Ya, aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena dot. 71. Itu rokok. 96. Kacau.